Berarti trompet kematian bagi Israel dari Israfil tidak bereaksi, gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La biridaka ya Allah ni syafaat Rasulillah wa jabatul masal wa karamati ya ilah ni syafaat Rasulillah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Begini apa? Tiga baris dari atas. Berapa sing mudi? Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma yaqulu. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala fi wa nafa'ana wa nafa'ani bi ulumihi amin. Tsumma yaqulu Allah ta'ala salasa marrat. Tsumma yaqulu tumuli dawuh sinten Allah ta'ala Gusti Allah subhanahu wa ta'ala salasa marratin kelawan 3 kali ambalan. Mahkiyatul qauli limanil mulkul yaum. Limanil mulku liman iku kaduwisne sapa to al mulku utawi kraton al yauma ing dalem iki dina. Fala yujibuhu mongko ora jawab ing Allah sapa ahadun wong suci. Iya berarti kabeh ya. Fa yaqulu tumuli ngendikan sinten Allah taala Gusti Allah subhanahu wa taala. Mujiban halin jawabi li nafsihi maring awak dhewene Allah. Lillahil wahidil qahhar. Utawi al mulku iku lillahi tetep kagungane Allah al wahidi kang ijen al qahhari tur kang nyereng memaksa. Tsumma yaqulu tumuli dawuh sapa Allah taala Gusti Allah subhanahu wa taala ana malikul muluk. Ana utawi ingsun iku malikul muluki ratune para ratu. Ainal muluku aina iku tetep ing dalem endi to al muluku utawi pira-pira ratu. Wa ainal jabar wa ainalan iku tetep ing dalem endi to al jabaru utawi pira-pira wong kang padha al jabaruna utawi pira-pira wong kang padha jabar. Sing padha nyereng, sing kereng-kereng. Wal mutakabbiruna lan pira-pira wong kang padha sombong-sombong. Wa ainal ladzina ya'kuluna rizqi wa ya'buduna ghairi. Wa ainalan iku tetep ing dalem endi to alladzina utawi wong-wong ya'kuluna kang padha mangan sapa alladzina rizqi ing rizqi ingsun. Wa ya'buduna lan padha nyembah sapa alladzina ghairi ing saliyane ingsun. Fatabqa mongko tetep apa adunya dunya khaliyatan hale sepi miqdara arba'ina sanatan ing dalem kira-kirane 40 apane sanatan taune. Summa innallaha tumuli temen setune Allah subhanahu wa ta'ala iku idza arada ing dalem ari kalane ngersakaken sinten Allah ayyuhiyal khalqa. Ayyuhiya ing yen to nguripaken sinten Allah al khalqa ing makhluk. Khalaqa mongko nitahaken sapa Allah bakhron ing segara tahtal arsy ing dalem sak ngisore arsy. Ma'uhu kang utawi banyune bakher iku kamani yirijali kaya dene manine pira-pira wong lanang. Wa ismu dzalikal bakhri utawi jenenge mengkono-mengkono segara iku bakhrul hayati disebut bakhrul hayat. Wa yumtiru lan ngudani apa dzalikal bakhru mengkono-mengkono donya alat mengkono-mengkono segara alat dunya ing atase donya. Arba'ina ing dalem mangsa 40 apane yauman dinane. Wa ba'da dzalika lan ing dalem sause mengkono-mengkono imtor
Ya tanbutu mongko terus tukul apa ajsaduman pira-pira jasate wong fil ardi ing dalem bumi kana batil baqolai kaya dene tukule pira-pira janganan firrobi ing dalem mangsa labuh. Faqala mongko nuli dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu a'dha'il makhluk takunu ramiman illa salasa idhamin. Kullu a'dha'il makhluki utawi sekabehane pira-pira anggautane makhluk iku takunu ana apa a'dha. Ana iku ramiman ajur. Illa salasa idhamin kejaba telu pira-pira balung. Fatan butu mongko terus bakal tukul apa al-adsadu pira-pira jasad. Oleh tukul alatil kal idhami ing atase mengkono-mengkono balung, atas dasar balung tadi. Fa idza tammat mongko ing dalem ari kalane wis sempurna apa al-adsadu pira-pira jasad biidznillah taala kelawan idine Allah Subhanahu wa taala. Yuhyi mongko nguripaken sapa Allah taala Gusti Allah taala qabla kulli makhlukin ing dalam sadurunge sekabehane makhluk Israfila ing malaikat Israfil. Sumaya muru tumuli perintah ing Israfil sapa Allah taala Gusti Allah taala ayang fuha ing yen to niup sapa Israfil fisuri ing dalam sempronge trompete. Nafkhatal ba'si kelawan paniyupe tangi saking kubur. Fanufikha mongko den tiup apa fisuri trompet. Fayaqulu mongko nuli ngucap sapa Jibril inda dzalika ing dalem nalikane mengkono-mengkono nafkhatul ba'si. Ya ayyatuhal 'idham an-nakhirah wal juludul baliyah Qumu lil hisab. Ya ayyatuhal idhamu he eling-eling pira-pira balung an-nakhiratu kang padha ajur wal juludulan pira-pira kulit al baliyatu kang padha bosok. Kumu padha tangiya sira kabeh lil hisabi krana arai mempertanggungjawabkan perilaku. Fayarfauna mongko nuli padha ngangkat sapa makhluk ru'usahum ing pira-pira ndase makhluk kal mustaiqadhi kaya dene wong kang klilir minan naumi saking turu. Fayaquluna mongko nuli padha ngucap sapa makhluk ya wailana man ba'asana mim marqadina hadza ma wa'adar rahman. Ya wailana, kepailan sinten kita, kerepotan sapa kita, cilaka tenan kita iki. Ya wailana, man ba'asana mim marqadina, man utawi sapa to? Iku ba'asa nangaken sapa man ing kita mim marqadina saking turu kita. Saktah berarti, man ba'asa mim marqadina hadza ma wa'adar rahman. Israfil mestinya jawab hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Qalu ya wailana membahas merketina iki ayate mangkih. Selanjutnya sangka tafsiran ayat wa nufikha fis suri fa idzan hum minal ajjasi ila rabbihim yansilun. Nafkhatus salisah atau nafkhatul ba'si atau nafkhatus saniyah bagi yang berpendapat tiupan itu hanya 2 kali. Prosesnya piye? Nah, ini terus ada prosesnya. Prosesnya summayakulullah menuju pada yaumal ba'si. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ketika seluruh makhluk ini sudah mati. Seluruh makhluk sudah mati. Mati kabeh, menungso wis mati kabeh. Sik enek sing urip. Gremetan kuwabeh mati. Sawise wis padha mati, Allah Subhanahu wa taala termasuk kuwi mau sing mati sapa? Israfil sing trompet, nyebul trompet terus terakhir Dewi Israil. Jadi nek nenggon kisah iki sing mati terakhir iku Israil, sing urip dhisik iku Israfil, gitu.
Ini kan Israel njabut nyawane dewe. Berarti trompet kematian bagi Israel dari Israfil tidak bereaksi, gitu. Iya dah. Trompet soiko, trompet semaput sampai pada kematian pada Israel tidak berlaku. Soalnya Israel kan wingi kisahnya nyabut ruwe dewe ya toh. Bingung liyane sudah mati kabeh Jibril, Mikail, Israfil, malaikat hamalatul arsy. Nah, do mati kabeh, Israel garek dewe urip dewe. Israel saiki kowe garek dewe. Saiki cabutan nyawamu, kowe lak tukang nyabut nyawa, cabut dewe jal. Malaikat Israel akhirnya bingung, wayu rono rene harap nyabut ruwe dewi. Begitu dia merasakan sakitnya, tercabutnya roh, kemudian baru sadar, wah ngerti yang ini, aku nyabut ruwe wong mukmin niku alon, ceritane ngono. Lah terus saiki sakwuse Israel mati, sing bangkit pertama sebelum Israel, sebelum para malaikat-malaikat makhluk-makhluk yang lain, yang pertama adalah Israfil. Ki nunjukno sing uripno sing matekno iku dudu trompet lan dudu Israil, tapi Allah Subhanahu kan ra matching no. Iya ta. Ora pas ya. Ra matching kudune ya. Bar Israil mati dhisik, Israfil urip dhisik. Berarti ora sing balekno roh ha Israil. Berarti mati urip sik gawe Gusti Allah, dudu malaikat dudu. Sawise terjadi kematian massal seluruhnya, Allah Subhanahu wa taala ngendikan 3 kali. Limanil mulkul yaum, limanil mulkul yaum, limanil mulkul yaum. Ayo, saiki sing biyen-biyen do ngaku raja, ngaku gagah, sing biyen-biyen do ngaku ana, saiki ndi? Meneng kabeh gak ono sing jawab, mati kok. Sapa sing jawab kene to? Mati kabeh. Mati kabeh. Tinggal Allah sendiri berbicara sendiri. Kemudian Allah menjawab kalamnya sendiri. Lillahil wahidul qahar. Utawi lillahil wahidil qahar, utawi al mulku, kerajaan niki kabeh seluruh semesta ini hanya milik Allah al wahidil qahar. Gusti Allah ngendikan meneh, ana malikul muluk, ainal muluk, wa ainal jabbarun wal mutakabbirun, wa ainal ladina yakuluna rizki wa ya'buduna ghairi. Oh, sing biyen do ngaku raja saiki nanti. Sing biyen do ngaku ampuh gagah saiki nanti. Sudah mati kabeh. Oh, sing biyen do rumangsa bisa nyereng, bisa memaksa, yang dulunya sombong-sombong, sekarang bagaimana kalian semua? Tidak ada. Dan di mana manusia-manusia atau makhluk-makhluk yang memakan rizki dariku, tapi mereka menyembah kepada selain aku. Mereka memakan rizkiku tapi tidak loyal denganku. Di mana mereka semua? Tidak ada. Mati kabeh, gitu. Sudah mati kabeh. Sudah mati kabeh. Ngendikan koyok ngono. Fatabqa ad-dunya kholiyatan miqdaru arba'ina sanatan. Kemudian dunia ini tetap pada keadaan sepi selama 40 tahun. Sing ngitung sapa 40 tahun? Sing ngitung sapa mati kabeh. Sing ngitung sapa? Gusti Allah dhewe ya. Sing ngitung sapa lho, sampeyan ngerti 40 tahun sing ngitung sapa? Gusti Allah dhewe ya. Gusti Allah dhewe. Mulane aja takon bae nek crita kok ngene iki ya mbok imani ngono ae ya. Wis teko ya, ana kisah ngene iki ya, 40 tahun. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ketika hendak menghidupkan makhluk kembali, Allah Subhanahu wa taala menciptakan satu lautan di bawah arsy. Di bawah arsy. Yang airnya
itu seperti sperma laki-laki. Laut tersebut dinamai Bahrul Hayat. Dinamai apa? Bahrul Hayat. Ini ares karo Bahrul Hayat gak fungsi. Wah, ra kanggo gawe dadi wong lanang ya. Wa yumtiru bahru dzalikal bahr ala dunya arba'ina yauman. Kemudian terjadi hujan. Terjadi hujan di atas muka bumi selama 40 hari. Setelah itu jasad-jasad yang dulunya itu sudah hancur, lebur, wis remuk kabeh ilang, tulang belulang, kulit kuwabeh wis remuk, sudah membusuk, sudah hancur, tumbuh kembali seperti tumbuhnya sayur mayur, tukul cingip tunul. Lah iki sing mbok enteni, sing mbok imani kuwi biasane ya toh. Sing diteni sing iki biasane. Sing tunul do cingip sangka kuburan. Terus faqala alaihi salatu wassalam kullu a'dha'il makhluk takunu ramiman. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikan kabeh anggota badane makhluk itu ajur kecuali 3 bagian tulang. Dari 3 bagian tulang tersebut kemudian jasad dikembalikan utuh seperti semula dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Kok dia tambahi biiznillah barang? Ya jelas wong ora ono makhluk maneh Allah dhewe kok. Iya toh? Ya mesti biiznillah. Lha kan mati kabeh iki posisine. Sapa sing ngomong biiznillah? Ya tak izine aku dhewe ngono mestine Gusti Allah ya. Hera, jajal diruntutno saka sing awal wae lho. Kan berarti posisinya kan belum ada makhluk kembali toh, mulai kate durung urip kok. Yuhyillah qabla kulli makhluqin Israfil. Sadurunge kabeh makhluk sing diudani kelawan nganggo Bahrul Hayat tadi, Allah Subhanahu wa taala menghidupkan Israfil dulu. Fil Israfil tangi fil. Tsumma ya'murullah ta'ala yang fuha fisur. Kemudian Allah Subhanahu wa taala merintah malaikat Israfil supaya niup trompete. Israfil tangi saiki sebul sing terakhir iki nafqatul ba'si sing bangkit iki. Akhirnya sausi disebut malaikat Israfil ngucap, "He balung-balung sing bosok balung-balung sing ajur, kulit-kulit sing bosok, padha tangiya sira kabeh krana arep njaluk pertanggung jawaban." Akhirnya padha ngangkat ndase titit jedul ndase dhisik, sikile dhisik ya angel, kudune metune ndase dhisik, metune ya. Ndase sik set terus bayi lahir ya ndase sik. Kaya dene wong gek nglilir sangka turu, gregah. Kaya bayi metu gek. Tunuk jedul. Sampeyan mbiyen ya sirahe sik metu. Dot minanam. Fayaquluna ya wailana mamba'asana mim marqatina. Lho kok tangi iki, kok saiki kok melek. Iki nek cerita mbok imani setelah selesainya seluruh apa jenengane iki kehidupan di alam sing disebut dunya, tidak alam lain, tapi dunia. Kalau kita merujuk kepada dunia itu adalah bumi, dunia mbok maknai bumi atau apa? Kalau kita merujuk kepada dunia itu adalah bumi, ya kita akan menggambarkan bahwa seluruh manusia, makhluk hidup mati kuwabeh dengan proses yang Allah kehendaki, kemudian dihidupkan kembali, urip kabeh meneh. Awet mulai makhluk sing pertama ngantek tekan sing terakhir. Semua dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Kowe tak uripno, tak nei fasilitas. Saiki tanggung jawab kowe mbiyen piye? Tak nei umur ki apa? Tak nei rezeki ki apa? Tak nei kesempatan urip ki apa? Ditakokno kabeh. 4 perkara minimal sing ditakokno. 4 perkara. Iki nek kisah kiamat diimani secara riwayat. Diimani secara riwayat. Tapi yang ngono ya. Ngono ora? Ngerti? Ada orang ngerti toh ya? Hah? Penuh misteri toh dunia ini, ya.
Piye? Ya Allah. Ini gambaran ngono lho. Gambaran Allah Subhanahu wa taala menghidupkan makhluk. Kalimat ini tadi ya ada sebelum awake dhewe ada dan akan tetap ada setelah kita tidak ada. Kalimat ainal muluk, limanil mulkul yaum, kalimat Allah lillahil wahidil qahhar ini tetap ada sebelum kita ada dan tetap akan ada setelah kita tidak ada. Nah, maksudnya kalau tauhid, karena riwayat-riwayat ini biasanya itu muncul pada saat Rasulullah SAW menjelaskan tentang masalah iman. Iman itu berkenaan dengan tauhid. Artinya tidak ada yang menghidupkan, tidak ada yang mematikan, kecuali semua proses yang berjalan ini berdasarkan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Kanjeng Nabi membahasakan keren. Membahasakan keren. Mati nang donya terus diuripno nang ngendi? Le urip le bangkit nanti meneh sing diudani ngendi mau? Donya neh apa ngendi meneh? Swargane nanti joan. Swargane nanti. Ayo diangen-angen. Ojo diangen-angen Mas, dimani ae ya ora apa-apa mbak imani tok. Tadi lah semuanya hancur mati ya. Matinya di mana? Di sini di bumi. Andai kata kita membayangkan seluruh makhluk ini mati, terus ya matinya di bumi. Setelah kita mati di bumi semuanya, terus Allah Subhanahu wa taala di bawah arsy diciptakan air. Disebut bahrul hayat. Dijatuhkanlah air tersebut selama 40 hari di bumi. Kemudian kita dibangkitkan. Lah sampean mati ya nang donya, urip meneh ya nang piye akhirate mbek endi to? Seurung sido ganti alam ya, kowe tangi-tangi lho. Nek teng donya malih niki Gusti, ngono ra ngono. Kowe ora takon ngono ta? Nggih? Nggih. Nek endi swargane? Ngendi? Akhirate mbek endi? Oleh kowe ning donya maneh. Iki kan tukule kowe ning donya maneh ya. Tukule ning donya meneh. Lha iki cerita kapan? Cerita saiki apa cerita sok iki kira-kira jaan? Lah wong ade ning donya maneh iki lho. Cerita saiki apa cerita sok? Ini cerita yang terus berulang dialami oleh setiap makhluk. Ketika Allah berbicara padamu, semuanya menjadi tidak penting. Ketika Allah berbicara dengan seorang hambanya, semua menjadi tidak penting. Ya kalimat ini akhirnya pada tertuju pada diri kita sendiri. Dan kita tidak melibatkan orang lain. Berarti piye? Ini rujukannya adalah pada taraf keimanane awake dhewe tentang wahdaniyah Gusti Allah. Bukan masalah ini semua, masalah sesuk kiamatilah. Coba jenenge dibangkitkan kembali, terus esok diarak. Nah, diarake kan nek urip bangkite nang donya maneh kan berarti piye? Nang ora-ora mahsyar. Ora-ora mahsyare ngendi? Dunya maneh. Terus ngiwonengen, arah ngiwonengen wat sirotol mustaqim. Coba endi? Wate gawe ne eneke ya nang donya. Ya kan berarti cek urusan dunya kabeh, yen. Sing dibahas iki berarti cek urusan cek urusan dunya. Urusan hidup di dunia ya kita saat ini janjane. Kiamat itu melalui sebutno ya kita saat ini itu. Orang bisa ngalami kiamat berulang. Bukan reinkarnasi, bukan reinkarnasi kan lah wong mati urip meneh hidup di dunia lagi tapi dengan kondisi yang berbeda tapi rohaninya sama. Ono sing terjebak nenggon terwelu, nenggon babi, nenggon ya ono sing ngono iki pandangan ngono iku. Ya karena keterbatasan setiap pemikiran manusia berbeda-beda, keterbatasan berpikir itu tadi. Lalu dia ngomong, berarti sampean gak iman akhirat Mas. Aja selak ngono.
baleni milih ceritane. Kowe sakwise mati dihujani oleh ma'ul hayat, bahrul hayat. Air tersebut jatuhnya di mana? Di bumi, karena kita mati di bumi. Setelah itu kita dibangkitkan di mana? Ya di bumi lagi. Mulane ayat Quran, kowe iku diuripne nang bumi, dibangkitno ya nang. Lha terus swargane mbek ndi? Sing swarga akhirat iki mbek ndi ya? Sip, tekan kene iki urung ketemu ya. Urung ketemu. Wawahu. Terakhir ngono engko mburi-mburi keri-keri. Nek selak diterangno tekatam selakan kok, iya to. Selak katam. Ora dramatis ceritane. Paham, Bon? Paham nggih? Jadi ketika kalian dibangkitkan ya dibu. Terus yang merujuk pada penjelasan kemarin otomatis ini adalah tumbuh kembangnya manusia. Ketika engkau terlahir, maka sebenarnya ketika kamu iku ya wailana mamba'asna mimar podina hadza ma wa'adur rahman wa sadaqal mursalun. Dia pas kowe dilahirno. Maka akan terlak nek nenggon apa jenenge nenggon Quran ini ada yang dibangkitkan 2 kali, ayat yang menjelaskan tentang masalah dibangkitkan 2 kali. Ini iman akhirat Mas ya iman loh ya, iman loh. Ada yang ngawur wae. Kene gak wong kafir kok ngarang. Indah kayak itu. Cuma sampean tak angen-angen tafakur. Jangan menghayal, tapi bertafakur. Afala ta'qilun. Jasad ditumbuhkan kembali. Bisa ya. Bisa ya. Bisa ngono ya. Apa pikirannya sampean apa? Ya Allah. Ketika kamu terlahir munculnya iku sirah sing metu tinggal kaya dene dukulan. Lah kaya sampean makhluk hidup terlahir sampean menungso metu sirah sik apa sikil sik? Sirah sing umum. Lah sakniki cesar kok Mas, wonten cesar niku. Mboten sirah tok, langsung belek metongol saka rahim ngeten diangkat. Iya ta? Mestine kan ngono. Heeh ta. Israfil iku mulane sing metu dhisik dhewe, sing urip dhisik dhewe. Wa fi riwayatin nan ing dalem suwijine riwayat Allah taala tamsli Gusti Allah taala iku ya dawuh nyelehaken sapa Allah arwahal malaikati ing pira-pira ruhe malaikat fi awali saqobin ing dalem kawitane bolongan fisuri ing dalem trompet. Wa arwahul anbiya utawi pira-pira ruhe para nabi iku fi saqobisani ing dalem bolongan kang kapindho. Wa arwahul auliya utawi pira-pira ruhe para wali wasolihin lan pira-pira wong saleh iku fi saqobisalis ing dalem bolongan kang kaping 3. Wa arwahul mukminana utawi pira-pira ruwe wong mukmin wa syuhada lan wong kang padha mati syahid iku fi saqobi ing dalam bolongan ar-rabi kang kaping 4. Wa arwahul jinni utawi pira-pira ruwe jin iku fi saqobi ing dalam tiupan al-khamis kang kaping 5. Ing dalam apa jenenge bolongan al-khamisi kang kaping 5. Wa arwahus syayatini utawi pira-pira ruwe setan iku fi saqobi ing dalam bolongan asadisi kang kaping 6. Wa arwahul kufari utawi pira-pira wong kafir wa sairil haywan lan sekerine pira-pira hewan iku bisa kopi ing dalem bolongan asyabi kang kaping 7. Alasannya apa? Li anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku lama suila ing dalem semangsane ditakoni sapa kanjeng Nabi ali suri saking pertanyaan masalah trompet kala mengko dawuh sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa iku kornun balung. Kok balung-balunge sapa? Terusan yo. Iya, tenan kok iso balung sapa? Kowe tak takon ngono ta? Balung sapa? Kok iso balung iki lho. Jare trompet mau gedatenan sangka iku kornun balung. Maknane nang kene iki lho balung. Makna ganduli sampean. Kornun balung. Tuluhu kang utawi dawane kornun, balung iku mau iku masiratu sab'ati alafin pelakon 7.000 taun. Lho iki ana balung sak dawa iku balunge sapa? Apa teko tukul balung tok ngono? Kayak nek sing dibalungi. Wa filan iku tetep ing dalam kornon pikiran dhewe mulane. Sab'atus saqobin utawi 7 pira-pira bolongan. Wong diomong ya tetep ora percaya ngono lho. Dijelasno ya tetep gak percaya. Percayane ya wis ngene iki, ya wis teko percaya ngono to. Wong wis percaya ngono tak takon bareng.
Sab'atu sakobin pitu pira-pira bolongan. Min sakobin. Apa jenenge iki? Ya Allah. Melorot wae. Min sakobin iku tetep saking bolongan siji ila sakobin maring bolongan kang liya masiratu alfisanatin utawi perjalanan 1000 tahun. Nggon critane iki riwayat kene ruwe iki cerita roh terusan. Cerita roh iki sing tak omong iki lho. Ini sing tak sampean saya jak tafakur tentang masalah ruh tadi kemarin tuh. Allah Subhanahu wa taala meletakkan ruh para malaikat pada bolongan yang pertama. Sampean ngerti trompet nggak? Ngerti seruling ra? Seruling ngerti lho. Seruling lek enek bolongane to. Sampean lho ha? Ono bolongane kan nek pitu. Bolongane ono pitu, berarti jiro lupat monem tu ngene. Nah, pas to, lak ngene to, ono pitu to. Ngene ya, yang ini ya. Set. Nah, ngene lah Pak, piano pitu ngene. Set, sono pitune sing siji ning kene. Iki. Ruwe para malaikat nok kene. Ruwe para nabi nang kene. Ruwe para aulia nang kene. Ruwe para aulia sudah sering nang kene iki. Terus ruwe apa ki jenenge mau? Terusane bar meneh kan jin. Apa? Jin. Nomor papat sapa? Ruhul mukmin. Ah, wong mukmin nang kene, terus lebar mukmin, terus nang kene sapa? Jin, terus lebar jin. Setan nang kene, terus nang sing terakhir Tiwan karang sing terakhir kene. Berarti pitu ngene iki, urut ngene. Iki colke malaikat. Iki colke para nabi. Iki colke para aulia, colke para mukminin, colke para jin, colke para setan, colke para wong kafir. Keri dhewe kafir iki, wong kafir keri dhewe. Bareng karo kewan-kewan liya. Itu. Note enek pitu. Terus ngono. Ku cerita penempatan roh. Kan sakobin to. Berarti sampeyan kalian sendiri membayangkan. Do re mi fa sol la si. Do ini kan sijine to. Lah iya. Sijine apa mau? Sing terakhir dhewe apa? Do sing terakhir dhewe apa? Setan, iblis, kewan sak menungso kuwape setan pitu ta ya. Nah, mula setan tau ngancani malaikat ngene. Apa jenenge sebut kafir lho. Iblis sih tau mlebu nenggon kekafiran balik nenggon. Do re mi fa sol la si do lho ngono ya. Jangan sampe nangan-nangan sik ya, tak tinggal malah diri. Sampe pikir sik. Loh, jal wis. Boleh ngaji ben ade ben rodok paham, ya. Ya guys, do re mi fa sol la si do si do re fa sol fa mi re do. Kenapa berulangnya begitu? Apakah kehidupan di dunia ini, di alam ini paralel? Wallahu alam. Menangan-nangan nah, ya. Jajal. Usul lah sing online itu. Sing kelas itu. Iya, oh, dia berarti muter tak ya? Ayo muter loh. Misal, jadi kan kita mengalami kiamat. Kiamat itu dibangkitkan loh, dibangkitkan ada hidup lagi. Ya muter mana ya? Muter terus. Terus dia rusak kapan? Dia muter terus. Itu lagi misteri. Loh, misteri. Ya bener dan alam dia ora kok. Ayo muter rusak balik meneh. Rusak balik meneh. Tetep sempat terus toh. Ditinggal terus sakit mau ditinggal. Sakit mau. Ada sakit lagi. Tulis yang tinggi kan. Lagi sakit berisi ya.
Ya Allah, astagfirullah. Alhamdulillah. Ketemu Dreng. Membaca referensi, kita golek referensi yang lain. Tafakur sih saat dulu golek referensi. Kok enak itu ya? Terus bumi ya 7 lapis. Langit 7 lapis. Penempatan juga sesuai dengan itu. Apa yang dimaksud ini ya Allah? Ya toh. Qala huwa qarnun tuluhu. Dikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Apa yang menjadi dasar bahwa ruh-ruh ini ditempatkan pada tempat-tempat yang berbeda-beda. Pada tempat yang berbeda-beda. Karena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikan hadis iki huwa iku qarnun tuluhu masiratu sab'ati alafi sanatin. Kanjeng Nabi ditakoni trompet ini ku gedene terus pinten. Kanjeng Nabi jawab. Jawabannya apa? Ya kuwi gede, kedadeane sangka balung. Dawane kira-kira perjalanan 7.000 tahun. Satu bolongan dengan bolongan yang lain itu jaraknya adalah 1.000 tahun. Maka 7 bolongan tersebut setiap bolongan untuk menempatkan rohnya masing-masing. Ijolan oleh orang. Kok diwalik ya oleh orang. Lahir ayat mbok imani misalkan hadis seperti ini, andai kata riwayatnya sahih kak iman ya sudah kita aman saja. Mana aku ngomong toh. Tidak semua ayat Al-Qur'an dan hadis itu kita bisa paham. Bahkan alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil itu saja aku akui ya Allah. Nek tafsire ngeten. Teng Quran niku mufasir ngendikan kados ngeten. Tapi kok kula mboten paham niki. Tetep gak paham kula. Aku juga gak paham. Ceritane ngono, tapi maksudnya lah iku lho. Maksudnya apa? Kalau maksudnya adalah hikmahnya, berarti cerita itu tidak harus seperti itu adanya. Karena yang dituju adalah hikmah. Tapi Al-Quran itu tibyanan, penjelasan, menjelaskan. Menjelaskan itu berarti sesuatu yang nyata. Kalau sesuatu yang nyata, otomatis kalau ada ayat yang kita tidak paham, bukan ayatnya, tapi kita sendiri yang secara kapasitas berpikir belum bisa menemukan. Lagi terus piye maksudnya? 7 lapis kesadaran sampean niku lho. 7 lapis kesadaran sampeyan. Secara rohani wingi lak tak omongno to. Roh iku kaya dene cahaya. Ibarat roh ini seperti apa? Cahaya ini tadi. Atau ketika ada orang menyebut nyawa, nyawa itu ada apa tidak? Ya tergantung dirimu. Tergantung dirimu sendiri. Cahaya ini tidak termasuk bagian dari lampu itu, tapi lampu itu menghasilkan cahaya. Lah hasil daripada lampu yang hidup, ya lampu yang bercahaya disebut hidup. Kombinasi antara al-amru dan al-khalqu maka disebut hidup itu tadi, al-hayah. Maka bisa dikatakan hidup. Kalau cahaya dan barang yang mengeluarkan cahayanya tidak terkombinasi, tidak jadi satu, maka tidak dikatakan lampu lho pateni. Dia dikatakan mati. Nah, kesadaranmu itu dari sedikit demi sedikit naikkan. Pertama, kesadaran tentang masalah pertama. Koyok dene kewan-kewan, kufur-kufur, wong-wong kafir. Mereka hanya berpikir bagaimana caranya bertahan hidup saja. Ya wis koyok kewan-kewan, pokok piye carane urip ngono tok.
Kewan-kewan kan ngono. Dia mempertahankan teritorinya hanya untuk hidup. Ya hanya untuk hidup saja. I arwahil kufar wasail khayalan. Cahayanya ya segitu saja. Terus cahaya sebelumnya naik cahaya setan. Cahaya apa? Setan. Setan ini sudah mulai menggoda. Dia tidak hanya untuk hidup, tapi dia sudah mulai membuat pola. Membuat pola. Kesadaranmu ketika sudah mulai naik dari khayawaniyah, maka akan membuat pola. Akan ada polanya. Ya, makhluk hidup selain manusia yang membuat pola juga ada. Ya, setan ini membuat pola, maka diasumsikan atau digambarkan sebagai setan itu penggoda yuwaswisu fi sudu, di dalam hatimu, di dalam perasaanmu, kamu tergoda dengan berbagai macam perasaan, bahkan berbagai macam rasa, ya asyayatin, tergoda di situ kamu. Sekalipun tidak nyata dan itu pasti sekejap saja, pasti sebentar. Namanya setan, waswisu. Godaan itu ya sebentar. Setelah kamu miliki ya biasa-biasa saja. Misalkan sampai ndelok wong ayu. Tak mripatne nyawa wong ayu. Cantik kae ngono. Ayu ya. Sawise ayu, takmu berpikir andai kata saya miliki, betapa indahnya beruntungnya hidupku. Setelah kamu menikah dengannya, jadi bojone, alah ternyata ana sing luweh. Nah, ini setan godho maneh. Terus dan itu berulang ya. Jadi proses sampean itu yang ada di dalam diri sampean itu sendiri. Mula nek wong tua-tua zaman biyen, jasadmu itu jagat cilik ibarate. Nah, seluruh proses itu terjadi di dalam dirimu sebenarnya. Secara skala kecil, skala besar wawahu alam. Maka entah hidup ini seperti paralel atau apa ya wawahu alam. Kita tidak tahu secara persis. Ilmuwan juga tidak menemukan, orang ahli agama cuma membaca saja. Gitu. Ya alamul ghaiba ya namung Allah. Yang benar-benar mengetahui secara presisi ya yang menciptakan itu sendiri. Kita sendiri pun nggak tahu yang sebenarnya. Maka kita pahami secara sederhana itu tadi. Setan sudah mulai menjangkiti. Itu ketika kita mulai mudah tergoda. Dan menggoda lah itu. Kamu mudah tergoda atau kamu menggoda. Wes mau nomor loro ya. Mundur meneh. Setelah itu kesadaran menggoda dan menggoda itu. Tergoda dan menggoda ini kan kesadaran bangsa setan-setan itu. Yuwaswisu fi sudu. Maka nenggene sudurinas ini di dalam dada. Wae tergoda wong wedok karo wong wedok sing mbok senengi jejer yo deg-degan. Wong wedok luwih ayu tapi kamu tidak ada getaran cinta, alah ketemu ya biasa wae, ya toh. Biasa ora? Nah, tapi nek sing mbok senengi ketemu ya waduh deg-degan. Arep kepethuk wis grogi. Tahu ngalami burung? Hah? Biasanya kan ngono. Mulai tumbuh. Dia tidak hanya bertahan hidup saja tapi sudah mulai menggoda. Dhuwure malih, munggah malih apa? Bar setan, dhuwure setan apa? Sak dhuwure setan apa? Ini tulisannya wau. Hilang ingin kula. Sak lebare setan, dhuwure setan berarti jin. Nah, al jin. Jin itu peribahasa nek nego Al-Qur'an falamajanna al-lail berarti gelap. Setelah kamu tergoda, kesadaranmu akan tertutup. Al-junna, kamu akan tertutupi, tergelapkan oleh suatu godaan tersebut. Dan itu akan membakar dirimu ketika kamu sudah mulai tergoda. Kamu tergoda oleh wanita atau kamu menggoda. Maka kamu akan digelapkan oleh perasaanmu itu lagi. Perasaanmu loh, akhirnya kamu tergelapkan. Pacar sing mbok ya toh? Tak tinggal pondok ngaji tafsir Yasin ini gek-gek nang omah malah kencar sapa iki pacarku iki ora tak tunggoni terus. Oh, hidupmu penuh dengan kegelapan, penasaran. Nah, iki ketika kamu tergoda pasti akan jannah. Kamu digelapkan. Ngalami berapa? Balian ngalami ya. Kowe cerita ae Janis. Iya, ngalami. Falamajana. Ini contoh yang paling gampang ya cewek iku mau. Dunia juga sama. Ketika yuwaswisu fi sudurinas itu dengan politik, dengan kekuasaan, ada orang berbuat baik saja, dia akan berpikir
Misalkan aku DPR ning desa kene. Terus ana wong sing apik, biasanya kan sing apik aku sok dum-dum-dum. Terus aku dum-dum-dum. Wong mesti mikir iki arep nyalon pejabat apa piye ngono. Pejabat mesti berpikir ngono. Ketika ada orang berbicara politik, orang yang sudah digelapkan oleh politik, dia akan berkata bahwa ini suatu saat akan menjadi pesaingku. Padahal belum tentu dia akan maju sebagai kandidat tertentu. Jannah, dia gelap. Karena dia sudah tergoda. Lah, setan itu sudah, sifat setan itu sudah menikmati godaan itu. Maka jannah, dia tertutup. Kalau kamu berhenti di jannah, di rohani jiniyah, di cahaya hidup yang hanya diterangi oleh cahaya yang ke berapa? 4 atau 5? 5. Yang kelima, yang jin itulah, yang jin itu. Maka kamu gelap, kamu digelapkan. Sing ahli supranatural mereka juga digerakkan dengan wesi aji, dengan wiridan, dengan paham? Jadi kita akan digelapkan ketika sudah yuwaswisu. Setelah masuk pada taraf berikutnya, setelah jin apa? Di atasnya jin. Pejabat wis kadung rak kepilih. Ah, ya wis piye meneh? Wis gak iso wis. Pancen rak kepilih. Ya sudah, kamu akan selesai dengan itu semua ya. Pasrah, mau nggak mau. Sekalipun magi kadang kembali ke setan lagi. Oh, balik meneh menggoda lagi piye carane meneh ben balik maneh. Oh, tapi mutere nek kono iki terus, mutere setan jin, munggah nenggon iman ndak bisa. Maka ketika sudah jannah, kamu harus iman, kamu harus menempatkan posisi keimanan. Lah inilah letak awal keimanan di sini. Kalau sayatin dan al-jin dalam posisi taraf ini, kamu belum bisa antuk minabillah, itu belum bisa. Kamu belum bisa berserah diri, kamu belum bisa menerima kenyataan, itu belum bisa. Misalkan contoh, yang sampean mesti didam-idamkan istiragati itu kok ke klambi, itu kok ke apa-apa, nih duit, saurno, tidak biwong. Sampean arep medun tegon setan apa arep munggah nenggon mudun nenggon jin apa arep medun nenggon setan bablas maneh, nggodha maneh? Ya, iman. Munggah nang iman kudune to, ya sudah terima apa adanya. Ya sudah wis lho, pancen dirabi wong, ndekne geleme karo ndekne ya wis lah, ya. Wong tuane ancen gak oleh lah piye, kowe arep maksa wong tuane mbok bacok. Ya gak ilah. Ya, Pak sampean itu. Piye? Fakta dunia ya memang menyakitkan seperti itu, maka kita harus ya sudah, ya memang seperti ini. Gilir gumanti bergantian, kesempatan datang dan berganti. Mungkin kepadaku, mungkin kepada orang lain. Tapi nanti ketika kesempatan bisa muncul setan dan jin lagi, yo, oh mungkin iso ae. Kadung rapi ruwong, lho, rapi ruwong. Inilah roh bojone rak harmonis. Kene roh bojone ora pati harmonis. Inilah omong-omongan, telepon. Ya kono tetep bojone, kene tetep bojone ketemuan. Nah, setan karo jin meneh, jana gelap lagi. Maka hubungan di luar nikah disebut hubungan gelap. Hubungan kelek konangannya bahaya, kudu digelap-gelap yo. Sekali cerita opanane ae, gak usah sing aneh-aneh. Wis nyata ta ora? Kalau kamu tidak mau menerima kenyataan itu, ya rumah tanggamu, hidupmu tidak akan pernah tenang. Kamu akan terus terjatuh dalam kesengsaraan itu. Seneng kono mesti. Ini kesadaran, era munggah-munggah nenggon mukmin, wabot. Sulit menerima. Sulit menerima. Padahal ya memang dunia ya seperti ini. Dunia tidak adil, ya memang dunia tidak adil. Yang adil ya Allah yang menciptakan dunia. Kamu berharap keadilan dunia? Ya tidak loh. Dunia itu cuma terukur, tapi tidak. Karena definisi keadilan kita adalah sama rata, sama rasa, kan ngono ya toh. Dan keadilan adalah apa yang saya inginkan harus didapatkan, itu bagi kita keadilan. Tapi dunia tidak berharap seperti itu. Alam tidak menghendaki itu, dan itu kehendak Allah. Kehendak Allah. Munggah beriman apa? Aulia dan syuhada. Al-aulia wasyuhada. Ketika kamu sudah beriman, maka kesadaranmu naik menjadi aulia ilah ala inna aulia Allah la khaufun alaihim walahum
Jadi taraf ke sini. Ini baru taraf aulia. Taraf aulia kamu akan menyadari betul. Ketika kesadaranmu betul-betul naik di atas level keimanan menjadi level kekasih Allah, maka kamu akan menikmati kerinduanmu kepada penciptamu. Kamu tidak ada rasa takut, tidak ada rasa khawatir, tidak kebagian dunia. Nah, ini sadar sampean. Dunia akan bekerja sebagaimana adanya dan kamu tinggal menyesuaikan diri. Ini aulia. Ini apa? Aulia. Maka kekasih itu pasti akan menyesuaikan diri. Contoh, sampean karo yange ya, karo pacare tadi. Nek kowe ngene, pacaranmu mesti ngerti. Oh, berarti ngejak cucuran cangkem, berarti ambung-ambungannya. Kamu harus menyesuaikan. Nek pacarmu atau bojomu wis ngene iki, oh, berarti ki njaluk dika. Nah, kan ngono ya. Aulia tarafnya sudah wis pasti sing paling gampang le nerangno lho. Paham sampean yo? Dengan alam ini Allah Subhanahu wa taala menghendaki kekasihnya faham apa yang dikehendaki Gusti Allah. Nah, ini kalian sudah taraf sebagai aulia illah. Kekasih Allah kalian faham. Siklus alam, cara kerja alam, kalian faham. Ya, kamu faham apa yang dikehendaki Gusti Allah, wifki muradi, nyocoki apa sing dikersakno Gusti Allah. Tenang, jauh lebih tenang, tanpa ada rasa takut dan tanpa ada rasa khawatir. Soalnya apa? Kadung bojone sampean ngene, kangkang ngene. Oh, kamu ora khawatir, nek numpaki dingenekke mesti ora bakal nolak ngono lho. Ya mesti wong karep kok ngono ya. Ini enggak mungkin nolak. Antara kekasih dan yang dikasihi sama-sama mengasihi, mereka akan sinkron. Ketika tidak bisa menyingkronkan itu semua antara hati kita dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala, maka setidaknya kita mukmin. Di taraf kesadaran aulia illah, berkasih bercumbu mesra dengan Allah Subhanahu wa taala. Salatmu yo nikmat, rezeki sing mbok pangan yo nikmat, hidup yang kamu jalani juga penuh kenikmatan. Iman tok itu masih penuh dengan ketekanan, penuh dengan tekanan. Iman saja kamu masih penuh dengan tekanan kalau kamu tidak menjalin kasih dengan Allah. Karena fakta dunia itu loh pahit. Mulanya disebut ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia itu penjara bagi orang yang beriman. Tapi bagi orang kafir yang sekedar hidup saja, bagi khayawaniyah, ruh khayawaniyah yang sekedar hidup saja, ya sudah. Itu surga karena dia bebas tanpa aturan, bebas tanpa aturan. Tapi kalau kamu mukmin saja tidak masuk taraf kepada aulia illah, ya berat. Menerima itu berat. Maka terimalah semua itu sebagai uluran kasih dari Gusti Allah. Nek kula uripe rekoso, oh makane ngene. Ketika kamu berkasih, maka penderitaan itu pun menjadi keindahan. Sampeyan nglumpuk-nglumpukno duit sing akeh, nggunukokno kalung, sandal, klambi. Yang sampeyan sesuk nggih nglamar, niku kan seneng. Padahal menderita. Cara kok sesuk rabi, sing lanang karo sing wedok kok kelonan kan padha-padha menikmati. Napa aku ndak sing ngenehi mahar lah. Kenapa tidak aku sing nyambut gawe? Ya ini cinta, ini kasih sayang, aulia illah. Maka tauliyah, saling mengasihi. Gusti Allah mencintai kita, kita mencintai Gusti Allah. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. No, mulane Kanjeng Nabi, kalau kamu ingin meniti jalan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, ikutilah jalanku, ngendikane Kanjeng Nabi. Fattabi'uni yuhibbukumullah, maka Allah akan mencintaimu. Lah jalan yang ditempuh oleh Rasulullah bukan jalan kenikmatan saja, semua penuh dengan perjuangan, semua penuh dengan tantangan. Tapi rasane nikmat. Nyambut gawe kesel ya nikmat. Rezeki sithik ya nikmat, apa meneh? Nah, kan ngono aja terus melarat terus ora, wong sudah jadi wali melarat wae yo gak kudu ngono lho. Wali suke ya oleh. Yang penting itu cara kita menikmati itu loh. Cara kita menikmati sebagai tauliyah, wilayah sangka Gusti Allah. Maka al-waliyu bil wilayah, dengan wilayah
dengan kasih sayang, bukan maksudnya area itu tidak. Magelang ini area kekuasaan waliku lho sing dadi wali aku, gak ngono. Wilayah itu bukan itu. Wilayah itu sifat tauliya antara kamu dengan penciptamu sendiri. Nah, ini taraf kesadaran di situ. Maka kamu akan menerima suplai cinta sangka Allah Subhanahu wa taala, dan kamu akan paham hikmah. Nah, iya nabil hikmah. Nenggon aulia itu kamu akan paham hikmah. Oh kok ngene napa ya? Oh hikmahe ngene. Kok ngene napa to? Oh hikmahe kaya ngene. Kamu bisa mengambil hikmahnya. Sekalipun kamu nanti ekspresi dengan keimananmu, mempertahankan hidupmu, mempertahankan hakmu dengan taraf-taraf kesadaran yang bawah tadi. Nah, paham? Lah nek wilayah sing taraf terakhir 7, sadaran sing nomor 7 itu ya wilayah kaya dene macan, singa, dia lunga rono rene nyatek wit krek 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 krek. Kucing nyatek. Mereka menandai teritori wilayah kekuasaannya. Lah wilayah ya tempat itu tadi. Kucing nang kene omahe kene rono rene ngrewek nang kene. Kucing lain ketika di sini tarungi, menang apa kalah karean. Nah, wilayahnya di situ. Ini kalau al-kufar dan al-hayawanat. Sifat tabiatnya ya kesadarannya cuma sampai di situ. Wilayah ya berupa teritori materi tempat. Kalau wilayahnya aulia ya tidak di situ. Kemanapun kamu pergi, yo kewalianmu nggak hilang. Kowe wali tanah Jawa, moro nang Arab hilang waline. Yo repot no nek wilayahmu kok wilayah aulia itu daerah. Wali saka Arab tekan kene hilang kewaliane, yo gak iso no. Kalau al wilayah tauliah itu disebut tempat. Yang tempat ya taraf yang bawah tadi. Nah, maka seluruh jabatan yang di dunia itu pasti berbatasan dengan teritori. Presiden Indonesia ucapannya hanya dipakai di ya, dia tidak akan mengatur negara lain dan tidak berkuasa terhadap negara lain. Amerika, Rusia, Cina dan yang ini mereka juga berkuasa di sana. Kalau mereka membuka teritori di sini akan perang bentrok. Wali tidak, dia sudah kesadaran universal. Sudah mulai masuk pada kesadaran universal. Ini aulia. Mereka sudah berbicara tentang masalah kesatuan, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham? Munggah sithik lah, munggah sithik. Bar wali apa? Para nabi itu sifat utamanya adalah asidku. Ya. Ndi mau kalimatnya mau? Jadi penting ora nunggu diterangno ya. Enggak penting kok ya. Ora ono duwike to. Terang nomor yang rano duit ya, nanti mau, gitu ya iki wa arwahul ambiya fi saqabisani. Ini sudah masuk pada lubang yang kedua, trompet tadi sudah masuk di sini yang kedua tadi. Ini adalah kesadaran para arwahul ambiya, nabi. Kenapa tidak rasul loh? Kenapa tidak al ambiya wal mursalin? Kenapa al ambiya? Rasul itu hasil yang muncul dari ambiya. Ketika orang yang jujur mengatakan sesuatu, maka menjadi risalah karena diperintah oleh Allah. Maka Rasul pasti Nabi, tapi Nabi belum tentu Rasul. Lah Nabi itu adalah orang yang berkata jujur. Ngomongnya wis jujur. Dia sudah pada taraf kena Nabi. Mulai ono kadang wali gak jujur ono ora? Ya kadang ono. Dia terlalu terobsesi dengan karomah. Nah, itu gak jujur. Itu fakta. Mukmin gak jujur ada berapa? Ya ono. Mau iman gak jujur ya enak. Ada? Tidak mungkin pada taraf kenabian ketika orang tersebut masih mempercayai khurafat, takhayul, kesadarannya tidak akan pernah dia pada taraf kenabian. Nubuah tidak bisa. Dia tidak bisa menunjukkan realita hidup yang nyata, tidak bisa. Karena dia tidak jujur kok. Dia tidak jujur. Enggak jujur. Maka segala mukjizat yang dialami oleh para nabi dan rasul itu ya temporari, tidak terus menerus, sesuai dengan kebutuhan, disebut khawarikul adah saja. Tidak sebagai pertontonan. Nek pertontonan lah itu sulapan. Loh. Nah, ambiya ketika kamu pada taraf kenabian, kamu akan jujur di situ. Akan jujur. Kowe pasangan sampean dengan orang tua sampean akan berkata dengan Nah, ini taraf kesadaran ambiya. Ning yo abot iki abot tenan, abot lho. Abot tenan. Iya toh?
Jujur iku angel apa gampang? Angel. Angel tenan jujur ya angel. Jujur. Angel jujur iku angel. Tor orang menerima orang yang jujur juga sulit. Namane aku ro bojone mlaku-mlaku. Kepethuk wong wedok sing cuwilik dhuwur mlaku cinuk. Takoni ro bojone, "Ya, ayu pura?" Aku jawab muni, "Ayu." Ya tapuk cangkeme. Yo, piye? Bali nindrane yo ngono yo. Kowe lho mlaku karo pacarmu. Kowe arep nenggon taraf ambiya, kesadaran ambiya. Aduh, kudu kesadaran setan ngene iki. Kudu menggoda dan ngapusi. Oh, tidak ada yang lebih cantik darimu. Aku sudah kadung jatuh cinta padamu. Yang tercantik ya kamu. Itu semua itu hanya tulang yang dibalut daging dan kulit saja, rasanya sama. Padahal pikirannya yang ngalamun, wah nek sing kae rasane piye ngono. Iya. Lah ini ambiak kon jujur ki ya angel lho, angel apa gampang? Angel. Menerima kejujuran juga sulit. Yo angel. Angel apa gampang ya? Sing nyoto lho, realitanya ya semacam itu. Ya. Iya. Ini kesadaran terakhir. Nah, terakhir kesadaran al-malaikah. Ini malaikat bi. Sadaran sing malaikat bi. Ayo. La'ak lala wala syurba wala naumala. Wis gak mangan, gak ngombe, ora turu. Seluruhnya dikerjakan hanya satu fokusnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi iki jek ngurusi makhluk. Allah wis malaikat gak ngurusi apa-apa. Endi sing diperintahno Allah ya iku sing dilakoni. Gak peduli apa-apa lagi dia ya hanya Allah. Maka malaikat itu diperbahasakan ini sing ibadah rukuk ya rukuk, terus sing tasbih ya tasbih, terus dia tidak terobsesi untuk sesuatu yang lain. Tidak terobsesi untuk sesuatu yang lain. Nabi loh, dia masih diperintah untuk terobsesi menyadarkan umat. Malaikat enggak. Dia tidak terobsesi apa-apa. Ya sudah berdiri di situ. Kesadaran malaikat. Lah 7 lapis kesadaran ini mungkinkah digapai hanya dengan rame-rame? Apakah cukup agama ini dikawal hanya dengan rame-rame? Cukup, Pak? Kalau nggak sadar, dia nggak paham, dia nggak mengerti, kita ini nggak mau mempelajari, ya nggak cukup. Agama semakin lama akan semakin ditertawakan ketika hanya dikawal dengan rame, kudu ditafakuri, diangen-angen, ditunjukkan realita fakta yang nyata. Lah sing tak omongno iku nyoto ta gak? Wong-wong do ngalami ta ora? Ya ngalami. Nah ini. Lah wong kapan sadar martabat pitu? Wah, mulane ngono. Wong tasawuf ngomong muni martabat pitu. Wah, yo terlalu keren nek martabat pitu. Ayo seruling ngene ae mbok eling-eling. Seruling iku note do re mi fa sol la si do ri do apa? Si do re fa sol fa mi re do. Lah nek turu mbok eling-eling iku ae. Lah iku nek cara maca kitab nggon para wali-wali malah repot tuh. Martabat pitu. Oh, apa namanya martabat pitu kok? Martabat barang. Kelingane martabak malah martabat repot ya. Wes? Paham iki ya? Kejadian kiamat juga sama, ya kamu mengalaminya, dialami kita semua. Paham nggih? Paham toh? Nah, saiki posisimu ruhanimu di mana? Posisi cahayamu di mana? Dari martabat 7 ini posisi cahaya kita ada di mana? Kita masih kadang fala majana, nek enggak yo asyaya. Mulai disindir dengan Quran. Minal jinnati qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Mulai disebut setan itu yajri majrad dam, berjalan di aliran darah. Wis paham sampean? Paham nggih? Nah, ngono. Ono takhayul ya neng kene. Gak takhayul, ya nyata ngono iku.
Ya Allah, ya terus ya. Bahas ngene kayak enek duit yo bayar bahas bareng yo. Bismillahirrahmanirrahim. Iki ae malah duit jase iki ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aja do ngomongke sesuk nek tak tawakno online sampean niku iki kulake semene wah telo kowe. Ya wis aja dikomen ya. Kudu saling jaga rahasia ngono lho, kudune sing ngerti kowe. Sampeyan kudu sing ngerti ya. Karo kancane kudu sing ngerti. Aja terus kenahno iki ya. Tulisane ndi, Bang? Tulisannya kok hilang? Guyon karuan ben ra ngantuk. Endi wau? Wa fi riwayatin, ya Allah ya Rabbi astaghfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Kok wa fi riwayatin toh? Oh iya wa fi riwayatin. Wa fi riwayatin ra indrem suwijine riwayat biadati kuli ruhin. Kelawan hitungane saben-saben ruh fihi iku tetep ing dalam ruh sakobun utawi bolongan. Sumayak murutu muli perintah sapa Allah taala Gusti Allah taala Israfil ing malaikat Israfil ayang fukha ing yen to khoyo kho fatah khoyo ha ora ha iki ayung fiha ing yen to nyebulaken sapa niopaken sapa Israfil visuri ing dalem sempronge utawa trompete serulinge pestine seruling nek bolongan pitu ya nek trompete nek bolongane apa gak trompet wonten oh iya ana trompet nggih sing kae sing nek nggon musik ska kae kae bolongan ya kae kan pengganti bolongan ya padha wae nggih padha wae les trompet seruling terserah ling gawe gambaran ki ngono. Lah napa kok digambarke kaya Israfil ngene? Lah wong-wong jaman biyen nek diomongno ngono ya ngawur terusan. Ndekne gawe seruling not ngene terus muni, "Wah, iki aku sedang memencet ruhnya para nabi." Tabuk jangkeme to. Do re mi fa sol la si do dadi ngono kok. Dadi Allah-Allahan. Mulane len nerangke dengan bahasa yang lain. Ya Allah, ya Rabbi astaghfirullahaladzim. Ndi mau? Yang ayung fi khafisuri fayang fahu mongko nuli nebul. Pertama yung fi terus fayang fahu. Nyebulake terus dadi nyebul. Jadi soirurah tapi tanpa berganti sighot. Fayang inafaho yang fahu. Soirurah langsung. Mongko nuli nyebul sapa Israfil fisuri ing dalam trompete. Fatakhruju mongko metu apa jamul arwahi sekabehane roh min ajnasil makhluqina saking pira-pira jenise makhluk minaswari nyatane saking pira-pira minasuri nyatane saking trompet. Fatakhruju mongko metu apa arwahul mukminina pira-pira wong iman kadau isiroji kaya dene padange damar wa arwahu tumayakulu tumuli ngendika sapa Allah taala Gusti Allah taala wa izzati wa jalali anallah rabbul alamin ana uta ingsun iku Allah Rabbul Alamin kang mengirani alam kabeh laudkhilanna yakti bakal nglebokaken temenan sapa ingsun Allah kula ruhin ing saben-saben ruh ila qalibihi maring awake utawa ragane utawa rongkone ruh alladzi rongko kana kang ana apa alladzi ana iku fi ing dalem qalib fi dari dunya ing dalam tanah dunia hatta la yadkhulu sehingga ora mlebu apa roh ila ghairi qalibihi kejaba maring awake qalaba yuqalibu qalib awake roh fatakhruju mongko metu apa asadul akhlaq ajsadul khalaiki biro-biro jasate makhluk minal ardi sanging bumi kamilatan hale sampurna tamatan tegese sampurna matruhatan tur hale den apa iki jenengane toroha iki diuncalno asline iki manane kipataken ngono ya to den gerakaken mestine ya dikeluarkan matruhatan hale den uncalke dicingipke lho diuncalke piye ya masuk ya micingip bumi ngene lho ini prosesnya gambarane ngene iki jenengane apa maksudnya iki kan ngene ya kowe nang jero kubur
Terus setelah dikembalikan roh tadi di jasadnya, gambarnya dengan iki. Tung. Nah, bumi ini tadi tung. Nah, kowe mencolot ngene iki jenenge apa? Nek diuncalke lak koyo ngene. Nah, iki jenenge cek ngene apa? Hah? Di apa kan? Dipantul ki apa ya? Dikipatke kowe. Digek ngene iki lho, set. Sampean nggawa selendang terus selendang ini ta. Terus kene delei neker terus di dek ngene tarik mencolotnya dadi apa? Dipencolot nih ini ya jenengannya apa proses seperti itu namanya apa loh maksudku itu makna matruhatannya nanti konsepnya jadi seperti itu diuncalno tapi terlempar loh jadi gue orang mencolot dewe tapi terlempar dengan sendirinya tapi nek dimaknani sesuai dengan makna segote ya gak iso. Jadi kamu terlempar sendiri tapi sudah dalam keadaan hidup. Kowe ngerti nang trampoli gak? Trampoli nek kowe kan mencolot dhewe iku to. Nek iki kaya trampoli nek gak mencolot dhewe, kowe iku lentur nang ngisor, ditarik ngisor terus kowe nang kene urip culke culwung ngono lho. Piye jenengane? Dipegas iki lho, dipegaske iki piye? Kan gaya pegas to iki maksudnya lho. Matur katanen gaya pegas tadi cul kaya melintang cul cus lho kamu terlempar kamu menjadi apa manjani iki dadi iki barangnya sing mencolot apa jenenge matruhatan apa ngono ya ngene iku fenomenanya nanti terjadinya seperti itu sakarep sampean nek maknane sing penting paham nggih paham maksudnya ya terserah sampean ada maknane piye tapi maksudnya kaya iku jadi kamu terlempar khayah dalam keadaan hidup ngono ya kamu terlempar dari dalam tanah bumi muncul dalam keadaan hidup. Yo koyok ngono iku lho, cet kamu keluar dari rahim yo dalam keadaan hidup terlempar dari rahim. Ketika kamu dari sperma terlempar dari apa jenenge? Al-fulkil mashhun set juga terlempar. Ketika kamu makan dari tanam-tanaman terus kemudian hidup buah dari saripati tanah kamu juga dipanen terlempar diuncal-uncal no. Masuk dipangan yo diuncal-uncal no. Ngiwon dengan mlebu diuncal-uncal kabeh. Ini matruhatan proses terjadinya itu. Semua terlempar ke sana ke sini. Maka dalam penelitian ini ada yang mengatakan bahwa alam ini tidak teratur, tapi ada yang menyatakan melihat alam ini terlihat terlantung sampai dari mana. Kalau melihat dari matruhatan hayyah, maka tidak teratur alam ini dari ketidakteraturan menuju keteraturan atau kebalikannya. Terserah sampean. Oke, suno iku lah. Biidznillah taala kelawan kersane Allah Subhanahu wa taala. Sul paham nek sampean maca. Wa idza kharaja lan dalam mari kalane metu sapa khalaiku pira-pira makhluk minal ardi sanging bumi yursilu mongko ngutus sapa Allah taala Gusti Allah taala naron ing geni min aqtoril ardi sanging pejajane bumi digiring minal masriki sanging arah wetan ilal maghribi maring ngulon saka wetan ngulon lha sing wis kadung nang kulon piye sing wis kadung nang kulon rasane ra melok giringan ya wah terus mulane nek tak maknani secara visual iku lho tak maknani secara visual aku sampean bingung. Lah masyrik daerah ndi sebelah kulon. Lah saiki sing urip ning kulon-kulon kono piye? Lah ayo. Ora bingung sampean kok. Hah? Padha padha kule nang wetan kabeh. Padahal matine nang kulon. Jare diuripi nang kon tempat biyen le mati. Giring kulon sing wis kadung mati nek kulon. Kon ngetan sik. Ora ya lho, cak mubeng. Lek mubeng berarti gak enek arah ngetan kulon. Anane mau maju mundur. Mubeng berputar itu tidak empat arah, hanya maju dan depan nih kalau mubengnya maju mundur, gulung baru bisa nganan. Maka sebenarnya bumi matahari yang patut bukan berputar tapi bergulung, janjane. Neng nek mbok maknani bergulung, tidak sesuai dengan pikirannya wong. Padahal seharusnya dia menggulung-gulung, yo muter ini sesuai tapi yo muter yo diputer. Soalnya wah, barang bunter kan gulung, barang bunter ini kan gulung. Dia bisa ke sini. Pada akhirnya gulungan yang muter ini menghasilkan waktu yang berbeda-beda. Ya saya memang maju mundur tok asline. Wong bunter ya bergulung. Ini kalimatnya Gusti Allah ketika langit dan bumi digulung bukan diputar. Leng gulung kapan ya? Saiki yo digulung jane, digulung. Karena terus mengalami perputaran yang gulungan itu kita sebut berputar. Gulungan tapi kita sebut ini bahasa kita. Keterbatasan kita dalam memahami kosakata tadi loh. Arab,
12 juta kosakata. Awake dhewe bahasanya paling 600 ribuan. Jadi 12.000, 12 juta. Kacekan adoh banget ya. Mulane bingung maknane matruhatan hayatannya ya, Dang. Iya, maksudnya definisi bahasa kita itu apa loh? Angelan kadang. Tapi kita juga punya kelebihan dalam hal nama barang. Kita punya kelebihan. Beras, menir, gabah, mentik. Nah, ini kita punya kelebihan di sini. Ketika kita menamai barang, lah ini kita mempunyai makna yang banyak sekali, mempunyai kosakata yang banyak. Bahkan setiap pergerakan kita punya nama sendiri. Tapi dalam hal ini kita juga ada keterbatasan karena kosakata kita juga terbatas. Di mau terusan nih. Yursilunaron minal masyriq ilal maghrib wa tasuku lan giring ing nar sapa al malaikatu malaikat wa ya utawi nar iku tajma'u ngumpulaken tujmingu ngumpulaken apa nar al khalaiqa ing pira-pira makhluk ilal mahsyari maring tanah mahsyar tempat nggon kumpul watu radulan ten engoaken apa nar watu ridulan ngengoaken apa nar al khalaiqa ing makhluk alallahi taala ing atase Allah taala wa hadza utawi ikilah makna iku makna faidahum minal azdasi ila rabbihim yang sedin faidan mongko dumadaan ing dalam ari kalane padha tersadar iki faidan hum minal azdasi ila rabbihim sedin mau terbangkitkan hum utawi menungso kabeh mau faidan hum minal azdasi dari kuburnya iku yang siluna padha lumaku tumuju maring Allah subhanahu wa ta'ala tumuju pada kesadaran uluhiyah kesadaran humanisme no. Ceritane nek kene iki kaya ngono iku ya. Ngeri ya ceritane ya. Dadi kok serem kiamat, gak serem ya. Kudune kiamat kudune serem ya. Kok gak sida serem iki piye to? Kudune iki serem ceritane iki ya. Tapi kok gak sida serem. Malah ngelmu ceritane ora sida serem. Ya wis lah ora apa-apa ya. Tapi nek sampean cerita nang jaba pidato sing serem ya. Fayang fahu fisuri fatakhruju jamil arwah. Ketika malaikat Israfil iki menyebul trompete atau serulinge. Trompete atau serulingnya ditiup set, maka ruh-ruh ini akan terlempar dari wadahnya, dari tempatnya. Melayu dewi-dewi, nenggon tempatnya dewi-dewi. Tidak ada yang tertukar. Rohnya akan kembali kepada rongkone dewi-dewi, wadai dewi. Urip maneh sawise padha urip menungso iki padha digiring minal masyriq ilal maghrib sangka arah wetan tumuju arah kulon. Berarti sekarang itu kita hanya pada dimensi satu arah saja antara maju atau napa kok ora enggak nyerong-nyerong rada ngalor sithik ngoten piye to Gusti urung wayahe durung wayahe. Minal masyriq ilal maghrib itu kita hanya bisa tahu maju dan mundur tapi kita sudah merasa di dimensi full. Seakan-akan kita bisa bergerak ngalor ngidul ngitan ngulon ya. Jasad ini, ya ta? Sampean awak iku lho, koyok-koyok iso mlaku, ngitan ngulon munggah medun ngalor itu. Tapi target tujuannya hanya satu hasilnya, maju atau mundur, berhasil atau gagal. Kita hanya punya dua pilihan tadi, menuju ke arah mereka menuju ke arah maghrib. Kita punya hanya satu arah tadi. Punya di dunia ini kita hanya hidup dalam satu arah saja. Maka tadi tak sebut apakah kita itu hidup di dunia paralel. Setelah kita hidup di dunia ini yang hanya satu arah antara gagal dan berhasil. Tapi di situ ada impas pula. Yos terserah sampean lah. Wong hasilnya cuma arah ngulon tok ya, maju terus. Kamu juga tidak bisa merubah. Contoh misalkan, kamu sekarang dari hari Senin ini ke Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Kamu hanya bisa maju terus minal masyriq ilal maghrib. Sekalipun berputar, tapi putarannya yang ngono tok. Lah yang kamu alami juga hanya antara maju dan mundur. Tidak bisa nyerong-nyerong ya gak iso. Semi-semi ya gak iso. Karena kita hanya pada dimensi ini. Hanya pada dimensi ini. Antara berhasil dan gagal, ngelih karo warak, baru zaujan tok, baru berpasangan, belum berkolaborasi, durung berkolaborasi, kayak berpasangan. Ayo ke awan karo bengi, antarane awan bengi karo ono sore karo besok, iya ming antarane lanang karo wedok, antarane lanang karo wedok ono wandu.
Ya wis mengke ngono-ngono iku tok hasile, ade nek donya iku ngono-ngono. Maka kesadaran kehidupan ini karena kita itu hanya satu arah saja, minal masyriq ilal maghrib ngono tok. Kita hanya satu arah ini saja, minal masyriq ilal maghrib saja. Tidak ada pilihan lain kecuali kita berjalan, kecuali kita maju terus. Ngono. Ora ono pilihan lain kecuali kita berjalan. Nek sampean mandek yo tabrak kancane. Mane kudu mlaku. Kanjeng Nabi le dawuh mulane urip nang donya iku ibarate wong lagek lelungan. Kok mandeke nang donya iku ibarate ming mampir ngombe. Ya mampir ngombe, mulane diombe sik karo dirokok dute. Engko ndak selak mati durung ngombe, durung ngombe. Bisa imsak. Minal masyriq ilal maghrib. Sing giring para malaikat wingi wis paham sampean itu dihiling. Inilah makna faidan hum minal azdasi ila rabbihim yang silun. Berarti roh itu, kesadaran itu, cahaya itu masuk kepada setiap jasad, dan setelah masuk ke dalam jasad dia digiring satu arah. Kalau jannah yang disebutkan di sana nang Quran disebutke nenggon swarga arak yang tidak memabukkan, usia yang sepadan tidak tua. Nah, ini kolaborasi wisan. Ini sudah kolaborasi, dimensinya sudah beda. Kalau sekarang kita ya belum bisa berkolaborasi, hanya baru bisa berpasangan. Belum bisa berkolaborasi, mungkin pasangan tok. Lanang wedok ngalor ngidul wetan kulon munggah medun maju mundur. Tapi belum bisa bergulung, belum bisa berkolaborasi. Lah alam ini kenapa konsisten? Allah menempatkan alam semesta di alam yang lebih besar lagi, atau pada dimensi yang bergulung, bukan berputar. Satu arah saja bukan, tapi pada dimensi ruang yang bergulung, sembuyut muair. Nah, ketika kita bisa keluar dari dimensi berputar, kita masuk pada dimensi bergulung, maka kita sudah bisa berkolaborasi. Di sana tidak ada tua, yang ada hanya sederhana, pas lah, nom kabeh. Sehingga Kanjeng Nabi Muhammad SAW nate tahu nggodani wong. Ya Rasulullah, kula niki saged mlebet swarga mboten? Gak iso, Mbah. Swarga iku wonge nom kabeh, jenengan tuwa. Mboten saged mlebet swarga. Lah gitu. Kan tau diguyoni ngono. Soalnya nang swarga iku enom. Kabeh swarga yang ini itu berbeda dengan surga yang kita sebut saat ini tadi. Nah, itu surga yang wallahu, surga yang manusia tidak bisa meneliti saat ini karena mereka belum melewatinya. Karena mereka belum melewati. Dia belum hidup pada dimensi yang kedua, belum dibangkitkan untuk kedua kalinya, belum. Kalau mereka sudah dibangkitkan kedua kalinya, maka dia akan menemui dirinya dalam keadaan muda terus menerus. Lah terus yang kene tetap ono apa ora? Ya ono. Bisa jadi ada. Nek arep ora ono ya ora apa-apa, sak kersane Gusti Allah ono ya kena, ora ono ya ora apa, tidak berpengaruh bagi Allah Subhanahu wa taala. Lah urutane kok cet. Lah observasinya kayak tadi. Manusia itu hanya bisa meneliti dan memahami sesuatu yang dia telah lewati. Untuk melihat sesuatu, meneropong sesuatu yang dia belum tahu, dia harus melewati batas ukuran hitungan cahaya. Nah, itu yang berat. Itu yang berat. Itu yang berat. Yang belum bisa. Kita berkomunikasi dengan jarak jauh, sejauh cahaya saja masih sulit. Internet yang dari atas masih menggunakan sinyal. Terus yang dari bawah masih menggunakan kabel fiber optik. Kita masih di situ, tapi belum bisa masuk pada ranah cahaya, belum. Cahaya itu bertemu satu kali. Satu kali, setelah itu berpisah. Jauh, semakin jauh ya sudah selesai berkolaborasi. Mulane nenggon cerita swarga ngene. Di surga itu nanti juga ada Baitul Ma'mur. Kan nek nang donya ana Baitullah rupane Kak. Di surga juga ada Baitul Ma'mur. Setiap 1 minggu 1 kali,
Orang-orang mukmin berkumpul di situ. Setelah itu mereka terpisah. Nang kono ya ana Baitullah. Ketika mereka sudah berhaji sekali ya sudah selesai. Terus dia akan terpisah jauh. Ya gambarannya seperti itu. Maka kalau ini diasumsikan sebagai gambaran surga yang nyata, setelah kita mati, ya kita nggak bisa neliti itu. Sudah itu sebagai ranah keimanan. Karena memang manusia tidak punya kapasitas, kemampuan untuk meneliti itu. Kita hanya menerima informasi. Adapun orang akan mengatakan itu imajinasi saja, perkembangan otak manusia. Yo kak popo, terserah Gusti Allah le arep memberikan informasi lewat mana wong dunya-dunyane Gusti Allah. Kayak piye sakarepe Gusti Allah. Tapi kita mengakui kita tidak mampu meneliti, siapapun itu tidak akan mampu meneliti orang yang hidup setelah kematian. Tidak mampu. Hasilnya terakhir ya bosok. Cuma menginformasikan sesuatu yang pernah kita alami, kita pasti bisa memahami dan meneliti. Awake dhewe tau urip di alam kandungan di rahim. Ya, kita bisa ngronsen rahim. Didelok rahime. Oh, bayine sudah mulai berkembang, ndase mulai tukul. Oh, sikile mulai. Oh, iso mulai gerak-gerak. Lah, iso diteliti. Pohon-pohon, tanaman yang ada di bawah tanah, kamu bisa meneliti karena kamu dulu sudah pernah menjadi saripati tanah. Iya toh? Tapi kamu tidak terlahir dari suatu cahaya, kamu hanya tersinari oleh cahaya, maka kamu sulit untuk memadatkan dan memanfaatkan cahaya, kecuali untuk kepentingan hidupmu yang seperti ini, menambah akses saja. Tapi sulit. Pohon-pohon bisa kamu teliti, teliti secara detail bisa. Tapi sesuatu yang belum kamu alami, kamu tidak bisa teliti. Mulanya Kanjeng Nabi dawuh, inna a'malal ahya itu uradu ala asyairakum itu ketika kita mati nantinya akan bisa melihat orang-orang yang hidup. Karena apa? Karena kita sudah melewati hidup saat ini. Maka di sana kita bisa melihat hidup sebelumnya. Sebagaimana kita sekarang hidup di dunia bisa melihat kehidupan sebelumnya, yaitu di rahim. Sebelum di rahim ono jengkol, ono duren, ono tokolan, dimplok. Lah iki iso diteliti kabeh. Ono kentang barang ini dipangan ya, ada itu ono sayur mayur lupis kan dipangan sampean, roti wedang kopi ini saripati kabeh to iki gua dimasuk nunggu awak bisa tok teliti kandungane opo wae iso tok teliti karena kamu telah melewati itu. Lah manusia hanya mampu meneliti sesuatu yang pernah ia lewati, yang belum dia tidak tahu, yang belum dia tidak tahu. Paham nggih? Ngono iku. Oleh sesuatu taraf iman ya iman ae. Adapun kowe pengen meneliti ya teko teliti wae ngono. Gak usah gathuk-gathukno. Andai kata arep gathukno ya sing pantes lah, cocok logi sithik-sithik gak apa-apa. Qalu mongko padha matur sapa nas ya wailana mambasna mim marqadina ya wailana tuh kepailan kita. Man iku sapa to utawi sapa to? Man utawi sapa to ba'asa kang bangkitaken sapa man ing kita mim marqadina saking kon turu kita. Kala dawuh sapa ibu Ubay bin Ka'ab, Ubay bin Ka'ab, wa Ibnu Abbas wa Qatadah lan Qatadah radhiyallahu anhum. Innama yaquluna hadza hina anna Allah taala rafa'al adzab. Innama yaquluna angin pesene ngendika sapa kaum hadza utawi laqul iku hina. Iku hinun mongso, iku hina anna Allah taala mongso ing dalem mongso temen sunah Allah Subhanahu wa taala iku rafa'a. Ngangkat sinten Allah al-adzab ing azab an ahlil adzab sanging ahli azab. Bainan nafkhota ini ing dalam antarane dua tiupan trompet. Bayar kuduna mongko nuli padha turu sapa nas fi kuburihim ing dalam kuburin nas. Fa idza bu'isu mongko ing dalam ari kalane den tangi akan sapa nas ba'dan nafakhoti ing dalam sausi tiupan al akhirati kang akhir wa ayanu lan padha nyatakaken sapa nas al qiyamata ing kiamat. Da'au mongko padha ngundang sapa nas bil waidi kelawan wail kerusakan. Waduh, ternyata bangkit tenan nih. Repot iki nek ngene iki. Kadung gak salat, kadung gak poso, kadung gak ngaji. Kok jebulakno? Ternyata nang kene sangune cen kuwi dudu gethoke jan telo tenan ngono. Lagi sadar ya to. Wa qala dawu sapa ahlul ma'an innal kufara tamsi pira-pira wong kafir iku idza ayanu ing dalem ari kalene padha nyatakaken sapa kufar fi jahannam ing dalem neraka jahanam nalika weruh jahanam tenan
anwa'al adzabi ing macem-macem siksa wasor lan dadi apa adzabul qabri siksa kubur fi janibi adzabi jahannam ing dalam sandingin neraka jahanam iki jahanam enek kubur yo enek iring-iringan kanaumi kaya dene turu kalu mongko padha ngucap sapa kufar membahasana mimarqadina sapa sing gugah aku ki sapa. Nanti gambaran ini lagi membahasana mimarqadina ada dua versi. Yang pertama menurut Ubay bin Ka'ab secara tafsir riwayat lo ya, tafsir riwayat itu berkata ngene. Wong-wong menungso padha ngucap ya wailana membahasana mimarqadina kok sing gugah kuwi sapa iki lah repot tenan iki ngono. Sawise ngono innama yaquluna hadza iki wong-wong iki padha sadar nalika Allah Subhanahu wa taala ngilangi siksa. Ini bainan nafqatain ini sing pertama. Jadi ketika mereka dibangkitkan dalam keadaan dihilangkan siksanya. Kemudian mereka menghadapi dan melihat perhitungan kiamat. Masih ada session berikutnya ini. Kayak sadar wis repot ini. Innal kufar idza ayunu, yang kedua adalah orang-orang kafir menurut ahli ma'ani berkata, ketika mereka melihat berbagai macam azab, penyiksaan, penghancuran di neraka jahanam, maka segala sesuatu yang ada fi adzabil qabri itu menjadi tidak terasa. Soro adzabul qabri fi janibi adzabi jahannam. Ing dalam sandingin neraka siksane jahannam, berarti tersandingi, tertutupi. Sampean ngene. Contoh teng mriki ya. Ya teng mriki. Ini lagi ini bayangannya. Di sana jahanam, di sini kubur misalkan. Ketika melihat siksaan yang lebih menyakitkan lagi, maka dengan melihat saja rasa sakit yang ada kadang ada DWI hilang lagi. Mimarqadina hadza. Iki kok iso ngene iki. Kok ngono kuwi disiksa ngono kuwi. Wah, ini semakin menakutkan. Tambahan siksane ngono iki dipertontonkan terhadap segala sesuatu yang lebih menyakitkan. Kan naum, mulane kaya turu, terus kalu padha ngucap sapa kufar, mamba'asna mimarqad digugah. Tangi deloken kuwi lho. Materi. Apa mbak? Nunggu? Ya sebentar lagi. Hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Hadza utawi ikilah ba'as iku ma perkara ada kang janjeni sapa ar-rahmanu Gusti Allah zat kang rahman wa sadaqalan temen jujur sapa al mursaluna pira-pira rasul kang nekaaken ayat fi kalamihim ing dalem pangendikane para rasul wahum utawi mursalun iku mukiruna pira-pira wong kang padha ngakoni ngimani walam yang fahum lan ora kok rasul to fi kalamihim iya bener mursalun wahum utawi kufar ora rasul yo anu nek rasul yo terus repot nggo maknane wahum utawi kufar iku mukiruna padha ngakoni lagi padha oh iya bener ngono walam yang fahum lan ora manfaati ing kufar apa ikraru pengakuane wakila qalatil malaikah hadza ma wa'adar rahman hadza utawi ikilah baksu tangi sangka kubur iku perkara wa'ada kang janji sapa rahman Gusti Allah zat kang rahman. Iki critane ngarep mau tak critakno. Jadi ketika manusia nanti dibangkitkan kemudian dia berkata ya wailana mamba'asna mimarqadina, terus kemudian ada jawaban hadza ma wa'adar rahmanu wa sadaqal mursalun. Berarti ada sesuatu yang lain yang menjawab selain manusia itu sendiri. Kadang uang itu dijawab karo kahanan suara malaikat. Nek makna mafhume ngono kadang. Awake dhewe kadang angan-angan kita dijawab oleh kahanan, keadaan yang nyata. Hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Ketika kita tersadar dan terbangun itu. Tapi kadang ketika kita tersadar dan terbangun, ikrarnya sudah tidak berguna. Oh alah ya wis lah ngene, kadung. Ketika di akhirat nanti wong-wong yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala juga akan begitu. Jebulakno
Nang akhirat iku sing manfaat salat, sing manfaat iku poso, sing manfaat iku zikir, sing manfaat iku eling maring Gusti Allah. Wis kadung ora. Ternyata sing manfaat kuwi kabeh lah lagek sadar lagek ning. Aduh. Tuasno biyen nang donya aku ora. Nek akhirnya pada pengen dibangkitkan lagi, dihidupkan lagi di dunia karena pengen sujud maring Allah Subhanahu wa taala. Pasti ada getune mesti ono. Sementara ngono sik. Kumukoe lah paham ya. Paham nggih? Yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setengah 12. Matur suwun sing pun sami nyimak online. Mugi-mugi jenengan nggih sehat, berkah rezekine lancar. Gitu. Suwun sami-sami nyimak. Sami hadir. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin.